Dewi
ho aha ho aha ho aha ho aha ho aha ho aha ya ya Kasih salamnya Wahyu Tronggo Muda dong. ya iya dong. Piye salamnya? Salamnya Wahyu Tronggo Muda selalu bangkit terus, ojo sampai macet. Ojo sampai macet lor. Hei. Maju terus. Hei ya. Ha eh ho ha eh ho ha eh ho ha eh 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 ha eh ho ha eh. Uluk salam meneh ya. Itu para youtubernya banyak sing presani, ono sing saka Jepang, ono sing saka Korea, ono sing saka Kalimantan, Baghdad, ono saka Rusia. Yuk kasih salamnya nggo bahasa Inggris. Wah. Ya. Kayu waru digawe kursi. Meja bunder liture ijo. Gadis ayu pandai menari. Wes bedane sing duwe bojo.
Tung. Oh eh, oh eh, oh eh, oh eh, oh ayo. Hei, oi. Waru-waru doyong doyong nang pinggir kali. Ayo yo. Mami lunga ngendong tak anteni ora bali-bali. Ae, Kubrambane kecuang labun negara. Yo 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 yo. Ae, iya. Buka sini jos. Waru-waru doyong doyong nang pinggir lorong. Ayo ketang royong, ketang royong dadi sekoyo. Lima anak walu songo, murid tentrem lan harja. Ae, Iya. oh ah, Oh ya, Dede, jos. Waru-waru doyong Waru doyong ayane pinggir pinggir kali. kali. Ayo moblong-moblong, pancen kowe sing tak goleki. Panang lami rasa apa, yen ra kowe aku apa. Yo, ya, ho. Waru-waru doyong doyong didoyongake. Ayo gotong royong. Walu songo, murid tentrem lan harja. Ae, yo. Ho a, formasi. Ho a. Aku nanti, yo, aku ngendi mau, yo. Yo. Hoi, ho a. Oh ah, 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 oh ah. Duwe ora jamu kodhong telo. Suwe ora ketemu bisa.
ho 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 ho. Tambah pisan mau tambah keren. Yo lo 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 lo. Ya ha ho ho oi. Ijo aja diodoi. Wong sing abang isih pira-pira. Dene bodo aja dirusoi. Lakan isih pira. Ora retak wae palaran kok. Kok ndak sampean sare. Alah, lho iki ana sing ora kumanan seragam iki. Heeh. Piye iki? Iki mau seragam entek pokok nganggo biru. Oh. Iki cowok apa cewek ta iki? Cowok. Oh, cowok. Hah? Cewek. Yakin? Iki nek umpamane setelane ora usah nganggo palaran ndak sudah dibedek ya. Heeh. Aja gelem dibedek, Pak. Dibanterke wae, Pak. Dibanterke ben nek sing arep dadi gek dadi sisan. Langsung diangkatke banterke wae ya Mas Imin. Ya coba. Dumbulke layangane. Ben sisan nek arep pedhot. Langsung. Ayo. Hae. Langsung. Yuk. Ayo. Ora sida mumbul iki madalon kae iki. Yuk. Ayo diteke sik yo. Ayo. Hey, yo.
dialonke. Dialonke ndak sing dadi tambah oke.